Kok besarmu? Ya. Ya apa, Mah? Iya ya. Iki mah dino apa ya ya? Dino Kemis. Iya, ngerti iki mah dino Kemis. Lah nek ngerti kok teko. Maksudnya iki malam apa ngono loh. Yo sak lumrahe nek Kemis yo malam Jumat. Lah wis ngerti nak malam Jumuah ki ya. Istrinya ini yo ndang diapa-apakan gitu loh. Lah kon ngapakne udah wis kaya ngono. Kok wesel aku. Kesel. Dhewe to lagi mulih lembur iki. Itu makarmu. Turun jopo. Yo aja turu jaba to ya aku kademen yo. Oh, bojone wis macak sedina banget dadakno. Dianggurnya rumah sekarang kok sokan. Turun jopo kono. Ngono ki lho wong wedok nek wayahe suntik ra disuntik ngono muring-muring.